Derita anak rantau untuk sekarang ini bukan lagi lebaran nggak bisa pulang, bukan lagi jarak yang memisahkan. Tapi yo iku rek, wong tua sambat loro, gak ono wong, gak ono sing ngeteno preksa, gak ono sing kena disambati. Ya Allah, aku nelongso ngono lho. Arep mulih yo aduh, waktu berjam-jam, gek loro, gak ono tambane. Ngerti gak ibuku wis setahun yo ngasakno loro. Wis setahun ngasakno loro, banyak dokter penyakit dalam, sampai ibuku pernah dianjurkan ke dokter kejiwaan juga. Yo wonge sing diderita iku ning perut nang wetenge. Nah, pada saat itu wis berapa banyak dokter, wis USG juga, sempet arep apa ya endoskopi, tapi belum apa ngono persetujuan teko kita ya sebagai keluarga yo, karena kan dileboni kamera tuh kene kan endoskopi gak tega carane iki. Selagi iso di owahi obat dibelokno ning dokter iki usaha. Tapi iki jane dokter ya kena penyakitnya iku teko pikiran ngono lho. Kene sebagai anak terus piye? Aduh, kene yo ngetutno bojo, ono anak yo nang sekolah nang kene. Jan nelongsoku ki nang kono. Aku ki ku nyenengno apa-apa nang wong tuaku. Yo kan cah anak sing ngerasa gak ku nyenengno apa-apa, ibaratnya kok materi ayo kurang yo apa ki jenenge gak selalu ono kan, mesti kadang ono kadang yo gak ono. Jadi kalau ngerasa gak berguna loh setelah apa yang mereka perjuangkan buat kita, kayak merasa aku ki anakku iso apa sih, aku belum memberi apa-apa. Saat wonge sambat ngono, sambat loro tapi awake dhewe gak iso lapo-lapo. Dan kuwi hal yang paling memberatkanku saat aku merantau ki yo kuwi. Saat wong tua wis sepuh tapi awake dhewe gak iso nyedaki, awake dhewe gak iso ngeramut kuwi lho cah. Poine iki nang kono. Susah untuk dijelaskan, susah untuk diungkapkan, rasanya gak karuan. Setiap apa diperiksa nono ayo rono wis gak usah, wis rasane ku wis gak loro, gak sepiro loro. Tapi yo kuwi lho jenenge wong tua ya, digolekno tombo rono rene gak pengen ngrepotno anake. Sesambat-sambatno dia, sesakit-sakitnya dia ki gak pengen ngrepoti gitu. Lalu wong diempet timbang anak ki. Ayo sapa sing ngerantau sing ngrasakno apa sing tak rasakno ayo.